warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang kula hormati, Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan, saha panjenengan winantu ing kabagyan. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang agung, ingkang saben kepareng paring rahmat dhateng panjenengan lan kula. Satemah saged pinanggih ing papan mriki kanthi wilujeng, mugi kasarasan kawilujengan miwah kabagyan katumerapan dumateng panjenengan saha kula. Ing mriki kula badhe ngendika babagan bebaya narkoba kangge wanci puniki lan kangge generasi masa lajeng. Narkoba inggih punika singkatan saking narkotika lan obat-obatan terlarang. Karakteristik mligi kang saking narkoba inggih menika kagadahan zat adiktif ingkang dipungadahi. Inggih punika efek ketergantungan kalih obat kasebat. Pangraosan ketergantungan narkoba kasebat dipuntumuti kalih pangraosan histeria lan badan ingkang kasakitan saha gangguan mental tiyang asring asebutipun sakau. Kadosta damel penyalahgunaan narkoba inggih menika ebah lebet sikap lan kepribadian, asring bolos, nguap, remenyolong, ngantuk, gampil tersinggung, kesat, mboten memperdulike, karesian diri lan sapiturute. Kanca-kanca sami, kula ngajeng-ajeng saged sanget nyaranaken kalih kita sedaya kangge boten tertarik nyobi utawi melampiaskan masalah lan lajeng kanthi konsumsi narkoba. Narkoba boten rampungake masalah, nanging memperumit masalah. Kanca-kanca sami, kadasta kalaman pancegahan inggih punika kenalan pergaulan kita ingkang logis lan ingkang boten kawon wigatos, inggih punika pendidikan moral lan keagamaan ingkang kedah dipunpupuk lan ditanam leres lebet diri kita. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung ngadohake kita sami saking narkoba. Mangkaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten pangalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.